Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatul hadiyatu wassalasun. Ote makalah kang nomor 1 lan 30. Nggih 31 an Hatim Al-Asham. Saking Imam Hatim Al-Asham rahimahullahu taala annahu qala. Arba'atu asya'a la ya'rifu qadraha illa arba'atun. Arba'atu asya'a te papat pira-pira perkara iku la ya'rifu iku ora ngerti. Qadroha ing kadare arba'ati asya' sapa ila arba'atun kecuali wong papat minal ajnasi sing pira-pira jenise wong. Mergo fa inna syai'a mongko sak temene perkara iku innama yu'rafu. Iku amesne den ngerteni apa sya. Fa inna syai'a mongko sak temene perkara iku innama yu'rafu. Angin mestine iso den kenali apa sya utawa den ngerteni apa sya. Biditihi kelawan waliane sya. Biditihi kelawan wali anisya. Siji asyababu sifat nom. La ya'rifu ora ngerti qadrahu ing kadare sabab. Sapa ila syuhu kecuali wong sing tuwa-tuwa. Ahlul harami tikse wong sing wis renta, sing wis pikun, sing wis renta. Wal afiyatu lan sehat. Manane sehat mriki ai difaul makruhi tegese ora anane barang sing digedhingi. Misale roh rasane sikil ora putung, tangan ora putung. La ya'rifu ora ngerti qadroha ing kadare afiyah sapa ila ahlul balai kecuali wong sing duwe bala. Qala dawuh sapa Al-Ghazali Imam Ghazali bada hadil jumlati ing dadi gendine iki jumlah oleh dawuh wala ya'rifu. Lan ora ngerti qadrul hina ing kadar kecukupan sapa ila ahlul faqri kecuali wong sing duweni fakir. Misalnya wong di beras 2 kilo itu biasa wae. Nek ora rasane ora duwe terus utang tangga lagi kapok napa. Kowe di tangan sikil lem ini kan sikil elek biasa wae nek diamputasi lagi kroso. Jebule sikil elek ya penting. Kalau dibodhekno barang ora dilang kena go mlaku ya penting. Kalau di salon barang aneh-aneh sikil elek kok to. Di salon penting kena go mlaku. Nek pengen roh rasane ya mau diketok sik kok lagi roh rasane penting napa. Sikil-sikil sing elek. Wasihatu lan sehat la yarifu ora ngerti qadra ing kadare sehat sapa ilal mardha kecuali sing lara jamu maridin jamae wong lara ya ila ahli saqab kecuali wong sing duweni sifat lara. Wal hayatu te urip iku la yarifu ora ngerti qadra ing kadare hayat sapa ilal maut kecuali pira-pira wong sing mati. Niki sing penting kula terangno niki nggih, iki masalah kula niku wis tak niati teng dunya nerangno tauhid. Niku kalimat niku. Sampeyan baleni malih. Fa inna syai'a innama yu'rafu napa? Bididdihi. Napa fa inna syai'a innama yu'rafu bididdihi. Terus cara ulama-ulama hakikat, Allah gawe ireng iku ben ketok putih. Terus Allah gawe ireng iku ben sing putih ketara putih. Jadi ireng digawe niku mboten niat gawe ireng, tapi ben mlebu kaidah wa bididdihi tatabayyanul asya. Di garis putih itu kelihatan putih sekali kalau didampingi apa? Hitam. Sehingga hitam ini malah berfungsi mencerahkan apa? Putih. Maksudnya ngaten, kalau saya dan umumnya ulama siapa saja yang mencintai tauhid, termasuk ulama modern sing kabudute dibom nih, kula riyen teng sarang misalnya niku. Kitab Kubrul Yakiniyat. Iki cerita tahadus ini mas, saya pernah ngajar 6 tahun kalau gak 5 tahun fan Kubrul Yakiniyat teng Madrasah Ghazaliyah. Iku karangane Said Romdon Al-Buti. Kita tahu beliau akhirnya mati semua dibom di Syria. Gitu. Itu sebetulnya ilmu yang beliau utarakan dia lazim, lazim ya nggak ada yang aneh, semuanya lazim sesuai konvensi ilmu-ilmu tauhid, ilmu kalam. Tapi umumnya ulama modern yang sing aku yakin diridani pangeran biasanya tetap punya sisi yang kesamaan bahasa. Misalnya fikih yang dikarang Madzhabul Arba'ah dulu tentu orang sekarang pahamnya lewat Wahbah Zuhaili. Usul fikih yang dikarang Zakaria Al-Ansori mungkin orang sekarang pahamnya lewat Abi Zahroh yang di Mesir baru tren-trennya misalnya. Di Indonesia misalnya lewat Mbah Zubair, Mbah Sahal. Karena biaya-biaya kita juga punya utang sama ulama modern. Ya Joko santri-santri khusyuk, ngerti kayak kita modern moh, jenengane kitab kuno. Kan kita kok zakat emas ku piro? Isruna miskolan. Lha ya iku piro? Isruna miskolan. Mergo dekne mau maca kitab modern. Jadi ra roh konversi isruna napa? Miskolan. Niku jenenge geblek napa? Bareng takoki, iso jamak salat piro? Sittata asyara farsakhon. Lah ya iku piro? Sittata asyara farsakhon. Kita tetap butuh ulama modern karena mereka yang mengkonversi itu. Misalnya isruna miskolan itu per sama dengan misalnya sekian dinar. Saat dinar itu 4,25 gram. Kalau 4,55 gram, ya kira-kira isrona miskolan sekitar 89 gram. Kalau 89 gram atau 84. Kowe seneng zakat larang ta murah? Iki tak tes. Kowe seneng nisab zakat larang apa murah? Larang, medhit berarti. Medhit. Mergo efeke iku kowe nak darani wajib iku 69 gram, berarti kowe 64 ra wajib zakat. Konangan asline. Jadi wong milih nisab larang iku mesti medhit. Ora kok mungkin medhit. Mesti medhit. Alasannya ikhtiyat, tapi tetep dadine iku medhit. Kulo rong tau debat mbek wong kalah, kecuali pisan debat mbek wong medhit. Wah mesti kalah kulo. Mergo apa ya? Teke wong medhit luwih cerdas no. Mergo tukang perhitungan no. Wong lomo kan biasa dibulatno no. Repot wong medhit. Mari cepet kiamat. Sampeyan saiki tak bedheki. Niki penting kalau terangno. Sehingga ilmu tauhid yang dikarang Imam Ghazali sekalipun itu ya kadang kita tidak tahu logika klopnya kecuali dikarang orang modern. Saya utang jasa ya termasuk saya sering cerita di sini, saya dulu ngaji sama Mbah Mun itu kitab Al-Husunul Hamidiyah. Itu dikarang orang kemarin sampai sekarang jadi pelajaran di madrasah sana. Kelas pinter ini kelas kalian? Kelas 2 aliyah. Aliyah diniyah maksudnya orang aliyah kurikulum. Wah padakno. Ngeten misalnya rungokno tenan. Di antaranya komentarnya Said Rabdan Al-Buti dalam Kubrol Yakiniyat itu. Beliau cerita begini. Ayo do goblok bareng atau pinter bareng. Ini saya kalimatnya persis seperti ini. Kenapa dalam latihan tauhid itu kan ada sifat berapa? Kalau latihan tauhid sifat wajib, sifat muhal, sifat jaiz ya. Terus sifat wajib itu berapa? 20, terus muhal 20, wajib jaiz ya. 1. Kowe rasa kuwatir ngapalne angel wong iku karek malih wae bar wajib ya. Dadi ra perlu ngapal kabeh. Pokoke 7 iku ya sing 7 kan wolak-walik. Ya 7 kan diulang-ulang. Wujud, terus enggak ya wujud sitok ya kidam bakok mukhalafatul hawadisi qiyamuhu bi nafsihi. Gak itu bocah Mustafa pakaian gak ngitungnya piye wujud sifat nafsiyah terus kidam bakok mukhalafatul hawadisi qiyamuhu bi nafsihi wahdaniyat sifat salbiyah ya. Terus mulai sifat tenan itu kan kudroh irodah sama basor kalam. Terus mulai natijah sifat apa? Maknawiyah berarti ya. Kan terus kudroh. Pokoknya karek bentuk masdar napa? Karek bentuk napa? Masdar kalian isim fa'il. Ndak irungokno tenan. Kok kena tauhid teng papan kok ora mlebu swarga mung dibiji malaikat iki. Sampeyan saiki tak bedheki. Jare Said Ramdan Al-Buti, sebetulnya manusia itu tidak pernah tahu Allah. Nganti cerdas kaya apa wong ora tau roh pangeran. Tapi barokah wali aneh iku luwih muhal. Iki kula balen malih. Wali aneh iku luwih muhal. Akhirnya kita iku ngerti pangeran. Dulu saya itu ya rapati cocok mbek Said Ramdan Al-Buti. Karena kula iku wis termasuk wong parek pangeran, dadi roh ilmu aneh-aneh ora cocok. Mergo aku ora usah iku ya roh pangeran. Jadi tak anggap saiki kok iya saya naik dhewe. Karena saya guru ya tak teliti itu tak angen-angen kok ono bener ya. Terus saya baru tahu itu Syekh Nawawi yang aran tafsir Munir, Syekh Nawawi Al-Bantani itu. Syekh Nawawi sepuh, Syekh Nawawi sing uripe ning ndi? Banten sing Mekah. Ora nang ngaitno putune saiki wakil apa ora usah ngono, mari kampanye. Ora usah ngono, pokoke ngono mbotenan ora aku ya ora roh putune. Aku ya ora roh sanate piye, silsilah piye, tenan kok kampanye. Pokoke Syekh Nawawi. Yang jelas saya punya kenangan khusus sama Syekh Nawawi karena saya Lukman ini cucunya orang yang dulu Garwa bojo terakhir saya sinten? Nawawi. Jadi saya Nawawi itu bojo terakhir itu dikekno murite. Paham ini? Apa? Mergo nom. Terus muridnya paling alim itu termasuk buyut-buyut kula nggih buyute balik. Lan kula tahu banyak tentang sejarah saya. Nah, kok buyut-buyut kula marisi bojone, apa? Ya sak ilmune. Jadi ya marisi ilmune ya marisi bojone. Ora ada. Oh. Gak tau dididik akhlak. Tapi bojo paling nom kan bojone ku akeh. Lama dhisik bojone akeh. Minimal ku 4. Tapi nek sing dirabi iso 5 iso 10. Tapi perangkatan niku 4. Lha Madura aku terapi tak takut. Terapi ping 20. Waduh. Tapi ra oleh 20 langsung kene apa? Papat asal payu ana sing gelem terus. Ya agak-agak ra payu alhamdulillah.